Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki ilmuipun melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika namung niki enten sing napa nggih sing nipu-nipu menika. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sanjang. Amal paling gedhe niku amal tersenyum. Lah niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika ingkang sanjang, ingkang maringi ilmu niki. Nah nika nggih, moga panjenengan niki lek ahli selawat pasti sering tersenyum. Nah niku, moga tiyang sing ningali panjenengan tersenyum niki nggih niku wau. Nggih asal barokahipun panjenengan, maka orang ini akan hatinya tenang. Nah niki nggih, niki pun jelas ilmuipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang ilmu tersenyum niki. Lah mongko niki enten sing nipu-nipu. Tanglet datang kula. Kados ngoten niku wau. Mongko kula jawab semerap kula arti ingkang tiyang sing kajenge njerumusaken kula menawi nggih mboten semerap tanglet tapi nggih kula jawab ingkang umum mawon. Dos pundi tiyang sing tersenyum enten komplek menika? Termasuk niki sanes komplek-komplek negara niki komplek tempat pemelacuran. Lah niku tiyange tersenyum gian. Tawa-tawa niku monggo Mas, ngoten kalian tersenyum monggo. Maine kaya walet kaya ngeten terose. Krana kula mulai alit nggih terdidik enten niku, tapi alhamdulillah kula nggih mboten nglampahi ngoten nika, mung dados ilmu untuk disampaikan dhateng panjenengan. Alhamdulillah sampai saat niki enten sing tanglet. Kajenge nggih ngoten sing ditangletaken tapi nggih isin. Lah niku. Lah nggih niku ten komplek niku senajan tersenyum ternajan yok napa mawon nggih mboten masuk hitungan ilmu sedekah terbesar tersenyum. Krana napa? Nggih niku wau tersenyume untuk kepentingan pribadinya. Apa maneh melakukan nggih meniku komplek-komplek menika nggih kepentingan pribadi walaupun tersenyum dia. Lah niku atos-atos panjenengan mongko panjenengan aja dipadana ae. Tersenyume tentang keimanan niki nggih manfaat kanggo sekitare, tapi mboten enten kepentingan pribadi. Niku ilmu ingkang tersenyum dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah lek ten komplek niku tiang-tiang cek mboten kasar nggih, balon-balon menika. Nggih pelacur-pelacur menika mesisan pun tersenyume niku enten kepentingan pribadi. Nggih, nah niku sing garai pun disami-sami akan tersenyume ilmu dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika tanpa ada kepentingan pribadi. Lah sing ten komplek niku nggih niku wau kersane awake pajeng. Nggih, tersenyum kados sing ramah tamah menika enten kepentingan pribadi. Pun jelas niku ingkang dilaknat dhateng Allah. Perzinahan satu kali menika lek bujang dosae swidak 70 tahun. Swidak tahun. Iya, betul. Swidak 5 napa swidak tahun. Tapi perzinahan menika ingkang dilakukan oleh yang sudah mempunyai suami niku 70 tahun. Ngoten nggih Mas Baik. Mboten paham. Nggih pun didamel ngoten mawon. Nggih kersane mboten sulit-sulit. Misale kula zina nggih dosae swidak ping 120 pejah dalam umur swidak. Lah sisae tumut sinten? Lah niku mongko menika ora usah ngoten-ngoten menika nggih termasuk diancam penyakit aid sepilis menika nggih. Mongko niki ilmune tersenyum yang dibawakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada kepentingan pribadi. Lah sing niku wau tersenyumnya para
pelacur niku wau enten kepentingan pribadi. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.